Apa ini? Apik ya? Lu. Apik Bayu ya? Mana bapak? Lu Bayu ya? Halo Bor, ketemu maneh. Yo, anak iku dicekeli gadget ben digunakan untuk sekolah Bor. Ojo sampai digunakan sing gak, diawasi. Yo, digunakan browsing, kesenian, jaranan Bor. Apik, golek tutorial jaranan Bor, gap pembelajaran. Diawasi, yang penting ku diawasi Bor. Ojo lali lho Bor, kudu diawasi ya. Pak. Apik Pak. Apa? Apik. Kok iso ae delok ngene iki ya ampun. Gak duwe dur. Kok ndelok kesenian sing masak. Ya ampun. Bor, wis sabar ya. Tak nutupne iki sik, Bor.